Yuda Putra Keding Mimi Haja Siti Tari Darsono Angdarsono iya Acung Wanda Darsono sedulur dewek Mas Raden Budi Prasetya sing bolak baren Brebes Bos Gandrung Kapiluyu Papai Nadia Mamai Nadia Kang Kajiudin Papai Ani Bong Bongos Penanggung aku Mimi cari ini sing denok jinse duga priben ora bisa ngilangaken bayangane kaya anak ning joan pengen memang tek aku durung demen pikir rasane wis banget pasti nyai aku Kang Darsono apa kian wong sing wis kenal atine pribadine gambaraken kebaikane aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindane sejene ati kanggo warga Randegan khususnya Abiasaha sareng Noksasa singgo travel kanggo Kang Darsono kesuwun Kang Darsono yen durung dadi siji ati rasa plikuan yen dalam dewe keliwat Kang Darsono kanggo Kang Darsono urip rasane kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawa manis meseme apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan apa kian wong sing wis kenal atine pribadine gambaraken kebaikane aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindane sejene ati masih kanggo Kang Darsono sing paling iman sing paling sayang sedulur Yuda Putra Kabebang Kang Kajiudin wong Bongos Penanggul Papayaan sayang Bos Mega Jaya Sunda Tambun Bekasi Ajeng Roti Bos Gandrung Kapiluyu Papai Nadia Mamai Nadia rasa-rasane ati yen durung dadi siji ati rasa plikuan yen nyawa dewe keliwat abiasaha urip rasane kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen dalam manis meseme apa maning yen wis lagi
godhok loroen durung ngomong atine rasa deg-degan duh kepriben ora bisa ngilangaken bayangane kaya ana ning jero angen Rangkar sono pengen memang tak akui durung deh